Wingi sing nyuwun tutoriale sambal ijo padang rene-rene dadi siap sik lombok ijo karo bawang merah tok, aku gak nggawe bawang putih. Lah mari ngono terus digodhog ngene iki diumbar resik dhisik ya lur, lek wis digodhog terusno diulek. Iki bumbune aku nggawe uyah kambek penyedap rasa tok. Lek sampean seneng gula dicolok gula sithik yo gak apa-apa. Wis mari ngono terus diulek lur, diulek iki sampai bener-bener lembut ya senenge sampean lah. Misale seneng ronyah-ronyah yo gak apa-apa. Lek wis ngono lek lembut ngene iki lah iki sing garai awet dadine mari diulek iki terus mari ngono digoreng utawa digongso ning gone wajan ngono kuwi ya lur ya. Pastikan minyake ku kaclop, dadi minyake ku aja mung saithik dadi rada akeh ngene iki. Nah iki ku sing garai awet. Nah lek gongso iki ya bener-bener matang. Biasanya aku minyake ku gak minyak sing anyar, dadi minyak jelantai tipak goreng tempe, tipak goreng iwak ngono kuwi dadi rasane ku luwih mantep. Nah wis dadi iki sambal ijo padang versi aku. Lek versine sampean piye lur? Ngene iki ya wis awet lur, dadine sampai 3 hari sampai 5 hari bahkan seminggu ku gak basi.